Ya Allah, jam mulai titik pemirsa. Ya Allah, wis panas kayak gini iki. Jan jareku. Padahal urung nek jam itu ya. Jam 6 wis titik. Wis keluar ya Allah. Panas banget pemirsa. Dino iki panas pol-polan. Nah aku gelek ramban kuwi kita. Gelek ramban posisi ini kene pemirsa. Biasanya kan teko pinggir kali gede iki ndak iso teko pinggir kali gede mergane sik dicor pemirsa ya. Oh, tenan. Oh, wes apa? Jan nyeni tenan lek ngene iki. Jan nyeni tenan pokoke. Glagapan tenan. Ngono pemirsa. Pemandangan tak apa apik lho. Iki kamera aku ki baurem. Ya toh. Kamerane ki baurem. Ya wis. Nggak konten ngene wis urung enek sing bayari lho pemirsa. Cek minim pembayarannya urung iso tuku HP wis keluar pecah-pecah layar ya Allah. Pemirsa. Ya sing ngene aku kudu gebres neh iki, Bah. Iki janji nyawang kamera kok gebres ki piye to? Bah. Ya sing ngene pemirsa, matur suwun. Bah, ngopo ya arepan rasane ndak porak mrowi yang.